pemirsa mak ape nyayur sing gak tumbas. Ikan gak tumbas pemirsa. Tinggal ngambil nek punya sendiri ki penake koyo ngene. Wayah isi mau ditu iki urung modot dawa pemirsa. Tapi ya wis wayahe wong wis nglempahi. Ngene iki make nek gak duduk dhewe ya ijek ning jero kependem. Dadi make nek arep butuh lagi tak tukiri. Nah, yo kan iku wis sak kelanan. Atos kok. Nek kon Pak iki kesuwen. Kakan lambe. Akeh semoyone dadi yo make ngene lah. Alon-alon. Soalnya ya orang nganggo pacul. Iki wis tukul. Wis tukul pemirsa. Iki wis tukul. Bukan? Hei, kita mengunduh. Di sayur lodeh juga enak banget. Harus sabar. Soalnya nek gak sabar iki di lodeh yo iki, di sayur asem iki, dikukus yo iki, ngono pemirsa. Soalnya wis papane 3. Dong telo yo ning nguri yo ono pemirsa iku. Wis, oke. Diuruk biasane tukul meneh nek diuruk. Wis gak apa-apa. Ini ki mak yo cer dhewe, anu dhewe. Ngakon pake yo gak budal-budal jarene gak enak tapi nek wis ana wohe yo enak. Soalnya mak iki mbiyen yo saka pake pemirsa. Turun temurun diwenehi ngerti. Nek gelem ngencepno yo ngunduh. Ngono. Iki mbiyen entukku golek kok kali. Keperengan. Akhirnya yo ngunduh so. Yes. Cek satu lagi nanggung. Ki sengaja gak tak pateni pemirsa mbuh. Engko nek dipateni alum. Jadi tak culik. Tak culik. Wi. Selesai. Kayak ngene. Wis. Biar hidup lagi nanti kalau ada hujan ya kita masak. Iki batangnya ya tawar pemirsa. Itu tak kasih daun sedikit. Cari di belakang. Dah kita masuk dulu buat gaul. Diwobongi pemirsa wis batak ruwesi padang. Maune wis ruwesik lho wis ngono neh. Bahkan wedhus. Gak apa-apa lah dienggo graul sithik-sithik. Soalnya rano udan pemirsa. Gak ono udan. Jadi ngermimi. Tapi dienggo sayuran ya.
Alhamdulillah. Enak-enak ning omah ngene. Nek enek mak ya barang rebuyung neh. Soale ora ono sing masak. Masake andalane sambel. Sambel tempe, sambel panggang, ora ono sayure. Wis. Nek trimo di sayur dhewe ora kantu pemirsa. Tidak kantu. Wis lah, gak perlu banyak-banyak. Tinggal kliwir-kliwir wae. Tempe, sayur aseme pemirsa ya. Dicuci, kalau sudah dicuci tinggal dimasak. Sambel pemirsa. Udah selesai. Ini pemirsa. Soalnya masak sayur tales. Sayur tales kudune iki bumbune sik pemirsa. Sampai mubal-mubal sampai mateng, dicipi dhisik rasane. Nek wis pas baru dimasukkan. Lagi berhubung wis mubal-mubal, masukkan dulu pemirsa. Bismillah.
Dong telone gurih pemirsa ya, soalnya kan gampang medok. Iki berhubung laosnya mak etek, yo tidak tak kasih laos. Wis tinggal ditutup sampai empuk. Ya. Tuh, lagi dibuka. Emang bumbune mae. Iki wis medok telone. Terakhir, soalnya enom kan. Ini hijau-hijau nih pemirsa. Wah, seger sekali. Wis. Mateng. Udah jadi. Wis mateng toh sayure lho. Nek kliwir-kliwire. Lah. Tempe tanpa tulang iki. Kowe nek gene mae ndak masak ngene ya. Panggang mampalan yo. Ngene iki apa? Pal-palan sambel tok ah tapi. Malah iwak pitik medino iki yo. Nek ngono perlu tak tinggal ae iki. Iki malah iwak pitik medino tak kudu iki yo. Ya wi. Perlu tak tinggal mae nek ngono wi. Heh? Jerene Pak Man, pal-palan. Wong duwi kondo malah garingan ngono. Lah. Nek dimasakno kurang berterima kasih. Mek mengguri ya Mas, kok nek gak kuwi ya Mas. Mengguri sek. Ku mek dong telo. Ya. Guys. Ibone. Sayur asem warna-warni. Sing gak modal duduk tok. Mbok Gembuk tempe tanpa kedele kok. Lah kan tempene sing tenan disambel. Cari-caricane ayam iki. Wis bar diricak-ricakno ayam loro no kok ijek gak bersyukur ya kowe. Loro ra kanggo rong dino, maksud dino tok. Ini pitike. Sing penting kan ayam.
Dik umur 20 dino. Balik. Jangan lumpuh. Iki Pak. Ini medong telone ora enak. Medong telone. Apa kenapa? Iki lho lumpuh. Medong telone. Kok man lumbu. Oh, tanggane iki taware Panggang kok wis bar kok wis jatah dhewe-dhewe ya wis lek. Tunggu, Madang. Segere. Apa embus ah? Heeh. Tempene tak sambel iki. Cerita-cerita. Jare Pak, nek mae kene masake daging-dagingan ya wis. Ora. Ayam irene. Gak. Tukune 2.000 tak Garingan yo. Enak-enak mae kan. panggang tuku 10, Nenek mae elelan komplit kan. panggang tuku 10, pinjange telung besek putih. Rong besek ono telung besek. Paling ujung-ujungnya mau disambel tok. Iya toh? Digoreng. Iya. Digoreng biasa. Enak sayure toh? Sayur paling tempe, tomat ngono ki. Tahu Iku andalane. Andalane paling ngono kuwi pemirsa. Sempringat tak tunggoni pemirsa, pas mulai ketok putet. Uru putet. Dan ngene iki ketok uru tapi sempringat. ngapane. Jarene aku tak balik ya, Pak. Aja mek taek ngono pemirsa. Balik sambat ayo woro balik. Mesti Balik sambat ya. pileke ra mari-mari. Apa? Tapungan mulah bareng. Yo. Lan kok campuran nomi. Aku yo seneng. Nanti Buat. Masuk Masuk. kata besar itu melayu. Mencoba itu bisa deh. Sekarang pemirsa. Alhamdulillah. Mermelek. Mas, kapan sih San? Wis pemirsa iki anak-anak ra gelem. Wis sarapan di belakang layar. Kita mati. Jadi cukup sakmenae pedone mae iki soalnya mae arep pergi pemirsa ambek anak lanang ambek pake. Dadi Mas duit di rumah. Jadi tak tutup sakmenae nenek salamang tinggal aku perbuatan keluargane Malgini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsaannya Mae KB, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki yang ngalir. Koyo kali, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jurali di like, di komen, di subscribe, ditutup abang-abangnya. Bisa ngikuti channelnya Malgini family.